Angin banter banget, ya ampun. Tiba-tiba sekonjer iki suaranya gede banget. Kemerosak. Halo, selamat siang, sedang siang. Semoga hari ini kabarnya baik dan sehat selalu untuk kita semua. Muka-muka aman. Iki ceritanya aku pakai neng jero rumah. Terus tiba-tiba kayak apa? Krumu, busu. Iki ternyata anginnya banter banget. Oke. Angin iki banter banget. Iki cuaca mendung. Muka-muka rana apa-apa. Oke. Kayak angin iki banter banget. Suarane. Aduh, medeni. Mendung. Kayak anginnya banter. Hawane ki silir-silir piye ngono. Wet-wet kambel. Ki aku nang kebon masae. Dadi ki. Nek-nek kebun ini sih akeh wit-witan. Jadi ketara banget suaranya wusu-wusu. Wih. Duh. Suaranya medeni lor. Kayak sing kena diketaran ini anginnya banter ki saka wit-witan. Wit-witane ngantek oba-oba kabeh. Biasane nek angine ming rindik ya ora anu banget, suarane ora kaya ngono. Tapi iki suarane seru banget. Lunga teko iki lur modele. Mungkin memang cuaca kaya tidak bersahabat kali ya. Mendung, oke. Padahal kene iki sih banjir. Kidul kebon iki sih banjir. Ingin mambengin tasudan terus banget. Memang iki cuaca lagi nganu terus iki. Udan, mendung, panas, panasnya juga pol banget biasanya. Panas pol jetet. Iki anginnya. Suarane gue ngantek doyong-doyong kok. Di faktor alam. Angin banter. Ora banter banget tapi ora kaya biasane. Kira ketara kene kene. Tapi kaya wit apa kae jenenge wit kambil sing dhuwur ngono ketara. Sekarang iki aku kira neng kebon. Terus nek neng kebon iki wit-witan isih akeh banget. Jadi begitu ono suara angin ngono kuwi langsung wedi ngono lho. Soale kene iki wit-witane isih akeh banget. Jadi tonggo iki wetengan iki apa tanduran apa wit kambil, tanduran wit jati, tanduran apapun sembarang iki isih akeh. Nek neng omahku wetan, nek neng omahku dhewe malah ora ono. Jarang wit-witan sing dhuwur. Dan nek nang kene iki cenderung apa isi kiwa tengene isi kebon. Oke. Silir-silir. Aku ki mau ki teturon. Teturon ki kaget krungu swara ana angin ki mau ki kaget. Terus aku metu. Terus gawe video iki mau. Nek le mendung-mendung jane iki, saiki lagi mendung banget. Mungkin iki sedelone udan ya iso. Mergane kan apa mendung peteng biasanya langsung mabrus ngono. Oke.
Teona. Iki mau karo Mbak Angel, bo. Bajune podo, abang. Iki mau karo Mbak Angel karo Yosa. Kayak doneng jeru. Ini dek delok delok angin-angin dek. Anginnya lu mau teko sebenarnya ini kan. Ya dek yo. Medeni yo. Kayak kidul mendung banget ya. Sing sisa kidul, sebelah kidul mendung banget. Iki biasanya panas rampang, tapi iki mau ki hawa niki adem banget kan. Dadi yo apa? Sedikit waspada. Iku nek ana apa-apa angin banter apa udan deres, terkadang ono angin puting beliung, tapi muga-muga ora ning kene. Wit-witan sih akeh banget. Sepi iki. Pira ana wong liwat. Margane iki mendung. Gede ya, satu. Ya. Mlebu wae lah. Kenging kowe sedelo yuk mulai. Arep mulai. Wes iki ngene iki wae ya. Videone mengkur ngono. Videone video dadakan ku mau mergane krungu swara angin ku mau. Wes ngono wae iki engko ditetekke ning video liyane meneh. Aja lali jaga kesehatan, tetap prokes supaya nengko ketemu kabar sing apik meneh. Matur nuwun.